Bismillahirrahmanirrahim. Surat Al-Anfal Madaniyah. Surat Al-Anfal niki Madaniyah. 75 ayat. Mandhape sak bajane surat Al-Baqarah. Ono sing ngendikan ayat 3 sampai 3 niku Makkiyah. Asbabun nuzul. Kalau jelas asbabun nuzul. Ini cerita sejarah. Jangan boten sanggate ini teman-teman masalah hukumnya dan pun ini sejarah. Fikihnya namung sekedik, fikihnya namung bahas napa? Ghanimah. Ghanimah sakniki pun boten wonten. Ghanimah niku harta rampasan perang. Harta rampasan perang niku 1/5 kagungane Kanjeng Nabi, yang 4/5 kangge pasukan perang. Jadi ghanimah niku hukum fikih namung mriku. Sedaya namung iktibar, pelajaran-pelajaran mergo niki sejarah. Makanya jangan kula ceritani sejarah. Delalah ya nasab Nabi ya orang dadi. Wah nasab mudune sing wis dadi. Sejarah ini yang mengonten itu, mengonten perbedaan pendapat, cuma iktibare sih mesti foto. Iktibar itu pelajaran. Jadi dengan cerita sejarah yang mengerti ceritanya ngono ora iso disebut dongeng, mergo iki wonten. Kejadian iki wonten dan jadi tonggak perubahan Islam itu ke perang Badar. Makanya sampai ditamani apa? Tawasul. Liyane perang Badar mboten wonten. Salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bi bismillah. Terus wabil hadi rasulillah. Terus tawassalna apa? Wa kulli mujahidillah. Terus di ahlil badri ya Allah. Jadi sing dados tawasul itu mesti ahli Badar. Perang Badar itu menjadi tonggak sejarah wong Islam. Sampai di pendidikannya pinten-pinten riwayat uang itu bar melok perang Badar terus uripe mbrasak meneh, gento meneh. Jadi bar melok perang Badar terus ngapusi dolpinu lemah terus mendem meneh terus pokoke maksiat. Niku kali Kanjeng Nabi dilokne tetep mboten angsal. Jadi begitu spesialnya Ahlul Badri utawa sahabat-sahabat sing derek perang Badar. Maka urut-urutane sak api-apike sahabat niku Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Sak ngandhape khalifah sekawan niku sahabat sing paling sae niku sahabat sing derek perang Badar. Sing nomor 3 sak sampune derek perang Badar, sahabat tingkatan ketiga yang baik yang memiliki derajat tertinggi itu sahabat sing derek Bai'atur Ridwan. Sahabat sing derek Bai'atur Ridwan tahun 6 Hijriah. Mungkin wonten ayat ini kalau cuklik-cuklik mau. Jadi kalau langsung tingkatan sahabat niku mungguhe Kanjeng Nabi. Jadi sampeyan iki sampeyan jamaah ngeten wonten tingkatan-tingkatan. Lah tingkatan kata sing atur wau. Tingkatan itu disebabkan karena mahabbahnya, karena taslimnya. Itu mergo pinter ya, bener wonten. Yang paling pinter tetap Ibnu Mas'ud, Abu Hurairah, karena referensi hadisnya sing paling kathah. Ini dimireng ini. Jadi ngaji ngeten iki sing memiliki derajat paling tinggi, sing parek kali guru niku mboten sing paling apa? Pinter. Tapi yang memiliki ketasliman, memiliki robitoh yang paling kuat dengan gurunya. Niku sing duweni derajat yang paling dhuwur. Sing paling dhuwur sinten? Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Jenengan pirsa piyambak, Abu Bakar lek perang bondone kabeh diweni. Sayyidina Umar separuh, sing separuh mergo kangge keluargane. Mergo dhek ini rumangsane dhek ini ku berangkasan. Lek perang di sini mulai gak menang ya mesti mati. Sayyidina Utsman kabeh dengan pun pirsa 19 miliar niku disedekahne kali Sayyidina Utsman kangge Kanjeng Nabi. 19 miliar. Yang bayangnya Sayyidina Ali mergo fakir, mergo miskin, mergo kagungan nomor apa? Saben perang lek wonten perang tanding. Jadi saben perang brut niku wonten perang tanding, biasanya sekawan. Sayyidina Ali walaupun nom dia mesti melok perang tanding. Jadi sahabat sampeyan tembane lek-lekan ijen-ijen itu Sayyidina Ali mesti tampil di sini. Jadi wong papat itu salah siji mesti Sayyidina Ali. Jadi lek Ali ora bondo nyawaku jasaku kagem panjenengan ya Nabi. Golek Sayyidina Ali. Nah karena keistimewaan ini memiliki derajat yang paling tinggi, papat.
Ini derajat sahabat paling tinggi, papat dibagi dari papat. Dhuwur dhewe tetep Sayyidina Abu Bakar. Lamun eneng nabi sak bari aku, maka nabi ku mesti Abu Bakar. Aku karo Abu Bakar ku padha, sing bedane mung kenabian. Jadi saking spesialnya Abu Bakar. Jenengan nggih pirsa, kok kabeh wong ora percaya karo Isra Mi'raj. Satu-satunya wong sing percaya nggih namung Abu Bakar. Niki sing kula maksud teng ngajeng mukadimah wau. Urip niku ora penting, neko-neko niku ora penting. Ibadah golek sing model-model niku ora penting. Sepira taslimmu karo guru nggih niku sing dadekne derajate panjenengan. Umar nggih ngoten. Sami mawon Utsman, Sayyidina Ali, ini peringkat sahabat dulu dewi. Era terbaik adalah eranya sahabat. Dibagi sahabat setunggal Khulafaur Rasyidin, nomor kali sahabat-sahabat sing derek perang Badar, sing nomor 3 sahabat-sahabat sing derek Bai'atul Ridwan. Bai'atul Ridwan kalau cerita sekedhik, Bai'atul Ridwan itu ngeten ceritane. Niku sing di salah setunggal riwayat Bayi Juki dugi abai dugi Mbah Mutakin munggah-munggah itu ceritanya ya. Jadi ketika Bai'atul Ridwan itu sing dadekne akhirnya dados furqah tareqah. Niku ngendikane Masyayikh Tataran ya. Jadi Sayyidina Abu Bakar dikiring ngene niku sakit dadi tareqah. Niku wis kula mboten gadah riwayat ini niku Mbah Tataran nyejarahne ngoten. Makane kula nggih mboten pati mengikuti mergo kula mboten gadah riwayat sing kuat tentang itu. Sing jelas Bai'atul Ridwan itu tahun 6 Hijriah. Ketika Rasulullah itu pikantuk ngipi dugi Gusti Allah, Kanjeng Nabi didhawuhi tindak umroh kali Gusti Allah. Akhirnya Kanjeng Nabi tindak umroh, dugi panggenan mendhet mikote mergo Kanjeng Nabi ten Madinah, mendhet mikote ten Bir Ali, Dzul Khulaifah jenengan sing mendhet mikot niku. Dugi Dzul Khulaifah Kanjeng Nabi mendhet mikot. Berarti pun iya toh. Terus dugi Dzul Khulaifah Kanjeng Nabi melajeng sampai dugi Hudaybiyah. Ini toh jenengan nggih mendhet mikot Hudaybiyah. Wis niku mikot Hudaybiyah lah, Hudaybiyah nggih. Jadi dugi Bir Ali, dugi Dzul Khulaifah melajeng sampai Hudaybiyah. Dugi Hudaybiyah ini kalau panggilnya sing jenengan nggih salat rong rakaat ya. Ten mriku Kanjeng Nabi dicegat karo wong kafir. Dicegat karo wong kafir, intine Kanjeng Nabi ora oleh mlebu Mekah. Terus ten mriku mengke wonten perjanjian Hudaybiyah. Lah, sadurunge wonten perjanjian Hudaybiyah, Sayyidina Utsman bin Affan iku ditugasne kali Kanjeng Nabi ten Mekah, nemoni pentolan-pentolane Quraisy. Intine Muhammad mlebu Mekah oleh apa ora? Lah ten mriku niku Sayyidina Utsman ditahan sampai 3 hari. Akhirnya Kanjeng Nabi ten ngandhape wit niku nglumpukne sahabat baiat, sumpah. Sumpahe napa? Apapun yang terjadi, lek sampai awake dhewe diperangi karo wong kafir Quraisy, maka janji akad dumateng Allah ora enek sing mlayu. Karena perang Uhud sempat kocar-kacir. Perang Uhud itu ketika Rasulullah dianggap mati, dianggap sedo, sahabat mau melayu. Kalau Sayyidina Utsman itu melayu. Mereka mikirnya Kanjeng Nabi pun sedo. Lah akhirnya Kanjeng Nabi mengultimate, pokoknya apapun yang terjadi, sahabatku kabeh orang yang sing melayu, mati urip yo diperangi bareng-bareng wong kafir ini. Akhirnya ten mriku dijenengi Bai'atul Ridwan. Akhirnya Sayyidina Utsman ternyata kondur balik ten Kanjeng Nabi ten Hudaybiyah niku mengendikan lek wong kafir orang ngijini awake dhewe mlebet Mekah tahun ini senajan wong tinggal umroh tok. Padahal perintah haji niku mandhape tahun 9 Hijriah, padahal niku nembe tahun 6. Berarti haji niku dudone lek haji niku ibadah sing wis kuno. Akhirnya termriku Kanjeng Nabi Bai'atul Ridwan nyumpah sahabat apapun yang terjadi ora oleh petal. Jamaah iki ora oleh petal. Akhirnya sahabat sing derek Bai'atul Ridwan inilah yang disebut generasi emas ketiga setelah Khulafaur Rasyidin, Ahlul Badri, terus nembe terus sahabat sing derek Bai'atul Ridwan. Itu pun paham ya, dhuwur sing paling apik tetep Kanjeng Nabi. Jadi wong sak donya niki apik dhewe Kanjeng Nabi, ngisore Kanjeng Nabi sahabat papat, ngisore sahabat papat wong sing melok perang Badar, ngisore nek nggih menika tiyang sing derek Bai'atul Ridwan. Terus paham ini ya, baru terus wabah itu podo itu ya tidak mendapatkan spesialisasi apapun dari Allah maupun dari Rasulullah. Di sekolah ulama gitu, sudah di derajatnya nggak mau tentang.
Mubayatul Ridwan. Mungkin kalau pun gadah slide, kalau pun gadah tulisan kula perang tahun loro sampai tahun 10 Hijriah mungkin kalau tahu ini manten. Mengenai Ridwan Wallace Bosi atau itu kalau tahu manten. Masalah perang-perang. Lah, niki balik tentang perang Badar. Al-Anfal itu maknanya apa? Rampasan perang. Hitung 25 ayat, jadi insya Allah sekitar 5-6 pertemuan. Berarti saulan, insya Allah khatam, jinjinan dan syukuran ya. Barisan kanan ini sebenarnya kan madang, ilmu orang itu penting. Terus nama urunan, supaya madang kan, lu nggak beda. Sedang dia orang terus bunga-bunga tak gelani sing seneng madang. Lah orang kan terus sing olah-olah ini sing mangan sopo gitu. Lah kowe tetep ana manfaate ngono. Orang yang kowe repot sing mangan sopo. Terus sing sodapan lu tak pangan tinggilen terus. Akhirnya sing mangan kowe itu. Barisan kanan itu barisan mulya. Ayo pas lu duwe pas. Asbabun nuzul ini. Kalau wacana ini ayat ini. Bismillahirrahmanirrahim. Yas'alunaka 'anil anfal. Qulil anfalu lillahi war rasul. Fattaqullaha wa aslihu dzata bainikum. Wa atiullaha war rasulahu in kuntum mu'minin. Innamal mu'minuna maka sak temene wong mukmin. Nah iki terus ayat loro sampai ayat 4. Kalau jelas nih, kalau gambar nih ben paham. Ngomongnya tenan nih, kalau sami kalian mumpet di tengah itu gak suwe, saulan pun mah punya ramel urunan bodoh itu dari malu domba zaman tadi domba karo pangan itu kan sing penting kok lah iya Al-Anfal rampasan perang Madaniyah untuk Kanjeng Nabi wonten Madinah. Asbabun nuzul sik. Ayat iki mandhap mergo niki. Cah nom, pemuda. Musuhe wong tuwek. Ketika Dedin karo Mbak Mudin. Cocok. Menang Dedi. Makane akhirnya mudhun ayat iki ngono. Sing nom iki ngomong ngene. Sing nom ngomong ngene. Tafsir Al-Jalalain atau Tafsir Jalalain. Ini kalau benernya jadi Tafsir Jalalain, makanya jangan ngaji Jalalain kali mulai versi santri lah. Tentang Tafsir Jalalain dipun ngendikan ini. Cah nom ngomong ini, yang berhak dapat ghanimah. Ghanimah boten sakula terjemahan nggih. Ghanimah itu harta rampasan perang. Mungkin kalau jelas nih maknanya, yang berhak mendapatkan ghanimah adalah kami. Karena kami yang perang. Jenengan wong tuwa-tuwa mung ngotak watuk tok. Wis ngojak. Wis ora berhak oleh rampasan perang, wong ngotak watuk tok ya. Jere seplo kan dongani. Ora dongani kok mau menang perang ngono. Di sing tuwa-tuwa. Sing tuwa-tuwa ngendikan ngeten. Ora iso. Bagaimanapun sing backingi sing dongani donga tak persis tak. Sing donga ini aku. Tanpa aku, kowe kabeh cangkem ora iso kendel. Akhirnya rame yas'alunaka 'anil anfal. Terus mudhun ayat, iki ayate. Sampaikan Muhammad lek enek wong sing tekok masalah perang. Lek enek wong sing tekok masalah ghanimah. Ghanimah ini mutlaknya gak kena dinyar. Mutlak miliknya Allah Rasulullah. Pun ayatnya nggih. Jadi ayat ini turun maka perdebatan ini menjadi selesai. Kudu manut kok. Ini kan dua argumen dhewe. Mana lek kalian beras yatim piatu gak kena mbadok rai-raimu. Ora apa-apa, kelan. Nek kula wis ngomong, den wis meneng kabeh. Ora kok terus wah, wis
Gusin bela Mbah Mudin, Gusin bela Dendi terus ora. Terus kudu langsung taslim kabeh. Wis pun putusane Kanjeng Nabi dijawab karo Kanjeng Nabi, ora usah engkel-engkelan. Harta rampasan perang kuwi gonku. Mutlak kanggone Kanjeng Nabi. Pun paham iki? Akhire mengiten ayat sanes Kanjeng Nabi ngendikane pembagiane iki fikih. 1/5 niki milik Rasulullah. 4/5 niki milik pasukan perang. Dugi mriki kula jelasne fikih pisan, dugi mriki niki ulama khilaf karena ada beberapa kasus yang ngeten. Misal nggih, misal contoh niki. Misal ben paham sithik masalah fikih niki senajan jenengan mboten penting. Contoh bondone niku 1 miliar. Kemudian diambil oleh Rasulullah 250 juta. Berarti sisa pinten 750 juta. 250 juta ini terserah mau dibagikan kepada siapa oleh Rasulullah. Nah, tenriki wonten khilaf ulama. Ketika dikurangi 250 dibagi kali Kanjeng Nabi, 250 itu sudah bagian dari 1/5 ini. Berarti lek 750 1/5 berarti pinten? 200 juta. Paham nggih? Berarti lek sampai Kanjeng Nabi ngedum 250 berarti Kanjeng Nabi ndek utang 50. Paham ngoten nggih? Wis paham? Paham nanti? Lah ada yang mengatakan ketika diambil dulu 250 juta niki balik ten ayat niki. Sakarepe dibagi sik karo Kanjeng Nabi ora masalah. Berarti sing dibagi 1/5 dan 4/5 sing 750 juta. Paham? Paham iki? Niki pembagian fikih ngeten. Iki wonten khilaf biasa lek fikih khilaf. Lah, niki ayat pertama, sampaikan Muhammad ghanimah itu miliknya Allah dan Rasulullah. Jadi wong engkang-engkang niki batal kabeh. Terus diteruskan ayat kali innamal mu'minun wong mukmin. Ayat loro sampai ayat 4. Wong mukmin niku lek terah kowe iki mukmin tenanan, jawabane nang iki. Taslim sing kula omong nenten muka dimau. Dene mau niki tok. Ora usah keminter. Santri niku tambah pinter, ucake tambah cerdas, tambah pinter ngakali guru. Mboten saged, ten agama nek dhewe ngeten iki. Terus ayat 5 sampai ayat 19. Tadi mboten kula waca ayat 5 sampai 19 niki ayat 1 nggih. Niki ayat 1. Niki ayat 4. Niki ayat 5 sampai ayat 19. Oke. Pelajaran dugi ayat 1 kula sukane iki. Pelajaran. Dan gatek nih. Ketika perang Badar, nih, ketika perang Badar kan engkel-engkelan. Ketika perang Badar niku rukun, Pak. Tapi bagiane menang perang Badar niku dadi rame. Niki sunatullah. Bukan sunatullah, nggih saged ngendikane sunatullah, tapi niki nggih nepsune wong ten mriki niki. Para jamaah sedaya kangge santunan yatim piatu sak jamaah 4 kilo. Damai. Nggih. Tapi begitu nek kurane mesti geger. Nggih, dadi lek kangge perang niku rukun. Pesantren ngaji ngeten iki lek sik babat niku rukun. Tapi pesantren niku mengke lek wis gedhe mesti upake sing royokan. Paham? Zaman masjid kerang TPA kerang babat Mbah Mudin ana sing ngewangi. Bareng saiki wis gedhe do royokan ngekaki met wis menungso. Lah kok aja koyo ngene iki. Dadi disimpen ning ati. Yakin bener kok panjenengan benjing sik menangi pondok kula gedhe. Cangkemmu sing ngene iki jaga. Pondok gosan babat aku melok wis ilang mboten. Wong kowe ngomong ngono Mbah Mudin gak gelem kalah. Kowe cangkeman ngono udu pira? Ngono. Kowe sing pojokan kene ngono. Alah, tanpa aku sing ngusungi watu kok madeg. Ora ora serana entek, geger.
beger aku ora bantu tenang. Melok geger ora baca melok geger. Wis lumrah. Iya, wis lumrah gitu. Wis lumrah. Tapi lek sik babat niku rukun, Pak. Zamane perang niku rukun. Dene ana perdebatan kaya dhewe wingi. Sak jamaah petang kilo. 5 kilo, Gus. Mboten lah. 3 kilo. Perdebatan itu mriku tok. Tapi tujuannya adalah sama-sama untuk sedekah. Aman. Tapi begitu nek turangan beras itu dadi ruwet. Mosok pangane ra oleh. Lu jate cahayate mesti mulai debat pusing. Sampai teko Nah, pondok yang ngaten, makanya pondok kalau saya ditunggoni muassis, saya ditunggoni pendirine, kuwi rata-rata mesti anteng, gede. Tapi mergo wis teko putune, wis mesti biasane wis konsret. Wis royokan, sing nasabe jarene paling cedhak, sing rumangsane sing paling diamanahi kali kiai. Paling kula kali Mbah Judi sing aman, ngedek ning cokro sing aman. Engko tiba putu kula, tiba buyut kula wis mesti pun kerengan. Niku wis sunatullah. Karena sudah menikmati masa nikmatnya, babate ra melok. Niku nopo kemawon jenengan tangani lakon. Kowe ngrasakne ngangkat marno mbiyen sorone kaya apa nggih. Bareng wis dadi yang kedua yang ketiga wis gerujuk-gerujuk melok dhewe. Ramen rangel babat mbiyen angele kaya babat sing ngoten iki rukun. Tapi begitu wis wayahe menang, niku wis mesti royokan. Lah niki terjadi di golongan pemuda dan golongan pun paham iki? Ini pelajaran pertama. Pelajaran pertama, kula benderi. Lah kok aja sampe ngene iki. Terus aja melok, wah niku wis dadi sunatullah, Gus kula benci ki ngene lho, kuwi jenenge wong pasif. Wong aktif niku ngerti sejarah terus dilawan. Dalam artian dilawan kok sampai aku kaya Panjenengan bayang nih, mulai Pak Karno, Pak Hatta, Pak Dirman, Syahrir, gitu, Fatmawati, garwane, Bung Karno, kabeh nyawiji kanggo Indonesia. Bareng wis merdeka royokan. Amir Syarifuddin dengan kirinya njaluk PKI sing menang, Muhammad Hatta dengan Islamnya njaluk sing nguasai Indonesia. Wis mlebu perang. Bareng wis menang. Tapi ketika babat ngalahne Londo, ngalahne Jepang sampai proklamasi ora ndelok kowe wong PKI, ora ndelok kowe wong Masumi nyawiji dadi siji kanggo Indonesia. Tapi begitu menang royokan kabinet pisan. Niku wis sunah. Lah kok aja ngene iki. Pomo kowe ngrasa duwe hak kuwi meneng, cangkemmu meneng. Ya, tak eling saiki lho. Pondok Indonesia gede lho, aku melok babat. Melok babat, melok. Urun apa? Ya dongon. Dongon lewat cangkeman apa apa. Jadi anakmu ngono. Tapi dongon. Melo ora raimu, ora kae lho, Pak. Wis iku biasa ngoten. Tenang, ngoten. Ten pundi-pundi ngoten iki. Ngedek ning kampus, ngedek ning sekolahan wis ngoten iki. PSM itu dibangun kados napa? Saniki sing nggoni wong Jawa kabeh. Wong duri PSM wis ora. Wis biasa ngoten biasa, karena rebutan kan biasa. Babat ra gelem melok rekoso. Jenengan uripe sajane ngono kuwi. Sing maculi sing sawah ya Mbah Mudin. Nungkang-nungkang ya melok mandang. Takandang. Ora iso kebangetan yo wis ngono kuwi. Kowe kebangetan lah penonton. Kowe sing lakoni ya ngono padha wae. Rumangsa duwe hak ngono lho. Rumangsa duwe hak. Saniki kan rame melih. Nggih, Adrian Apitupulu, terus Budiman Sujatmiko, terus Rocky Gerung. Itu kan aktivis-aktivis 98. Bagaimana ketika reformasi dia melok gerilya ning isor. Tapi begitu masa reformasi entek, Gus Dur, SBY, Megawati, Habibie sampai ke Jokowi saniki rebutan kabeh. Sing ora melok reformasi pun ya melok nyaplok lho. Itu biasa. Jadi kalau eling ning Jumatan Panjenengan niku sunatullah. Lah kok aja sampai ngene. Makane bejo-bejone pendiri niku ngeten iki. Bejo-bejone pendiri niku wis mesti oleh api. Rumangsane. Babat-babate PKB Gus Dur. Entene caplok Muhaimin, nggih mboten? Iya ngono kuwi. PDI Megawati dari pengurus PDI Perjuangan pirang dino.
Selama PDI sing partai telu, mana ada kelihatan Megawati. Begitu tumpas reformasi dia nguasai. Babatnya zaman Orde Lama kan koyo-koyo meh ora ketok. Ditindes terus kalau zaman Pak Harto. Wis ngoten niku lah sobat. Nggih, kula suwun jenengan sing arif ten mriki. Cangkem-cangkem ngoten niku didelik. Termasuk sing gene numpak rokok kula. Gusti ora tak tuan rokok kok ngerokok. Bongkon ngene lho. Iku biasa. Tapi gede apa nih? Wah kali biyen bapak melok babat toh nyawa. Wujudnya apa? Yo ndongane ora urip kok iso. Kacau. Seruat. Lah sing tuwa yo melok aku. Aku rene kok apa-apa kendel kowe. Kowe iso kendeli gara-gara aku. Lah kabeh akon-akon nggih. Sing nom tanpa sing kuwi yo rene gak jenenge wis padha wae gitu. Ini pelajaran nomor 1. Sakniki ayat 5 sampai ayat 19. Ngeten nggih, kula jelasin iki Mekah iki. Ini sejarah, niki Madinah. Jadi kualik ya, dari Madinah ini ten mriki. Ben gampang, Madinahnya suratnya macam itu. Terus mriki niku Syam. Pusat perdagangan. Aktornya Abu Sufyan. Di rumah internet ya, ben ora salah kali berita-berita wong barat. Abu Sufyan itu dugi Mekah. Niki bakulan. Dugi Mekah niki bakulan. Pak Ranateng nih. Garang-gareng. Pangkatnya Abu Sufyan itu presiden. Presiden Mekah. Perhatikan, kudu ngerti posisi ini. Lah Abu Sufyan itu dari Mekah. Niki lek badhe teng Syam. Syam niki saniki ya Palestina, Syria, Damaskus niku Syam. Dugi Mekah niki mesti nglewati Madinah niki. Ya orang lewati pas, yang pinggirnya lah. Sampai dugi Syam. Riwayatnya kali, kalau tulisnya riwayatnya kali. Tapi belum percaya yang pertama. Riwayatnya kali. Yang pertama, Rasulullah harus mengambil. Gue bagi kalau jelas nih, di pulau Presiden Benjenan Urut Sinawi. Mengambil hartanya Abu Sufyan. Supaya tidak memerangi Rasulullah. Mergo wong lek sugih mesti saged memerangi musuhe. Sing nomor loro iki riwayat ning kula beto sing nomor 1. Jenengan siji oleh loro lah. Sing nomor loro sahabat itu kan ten Madinah. Dari Mekah kan hijrah ke Madinah. Ketika para sahabat itu hijrah ke Madinah, bondone sahabat ten Mekah niki dijupuk dirampok kalih wong Mekah. Paham nggih? Jenengan to? Jenengan mergo ten mriki dimusuhi wong Kerang pelejak pindah dan Iringan. Akhirnya omahmu bondomu mbok tinggal kabeh to. Lah bondomu sing mbok tinggal ning Kerang iki dijarai karo wong-wong sing ra seneng kali jenengan. Paham? Lah karena hartamu diambil oleh penduduk Mekah, makanya nomor 2. Harta mereka harus gantian kita ambil. Mereka itu hartane Abu Sufyan. Bon. Kalih niku. Lek kula mendhet sing iki. Kula riwayat sing nomor 1. Lek jenengan badhe nomor kalih monggo. Sah-sah mawon niku namung riwayat. Tidak mempengaruhi inti cerita. Ketika Abu Sufyan dari Syam, sak samune bakulan, Abu Sufyan iki panahe mriki. Niki budal berangkat. Niki pulang. Ketika Abu Sufyan dari Syam mau pulang ke Mekah, Rasulullah mendapatkan ayat, mendapatkan wahyu dari Allah diperbolehkannya perang. Maka Rasulullah dengan 300 pasukan. 300 pasukan. Ada yang mengatakan 313, supaya orang luwih tepat 300 plus minus. Nyegat Abu Sufyan. Lah nyegat ten mriki. Ning cedhak sumur sing jenenge Badar, sing duwe sumur jenenge Badar. Monggo terus jarene perang Badar. Ana sing ngendikane ten Fathul Bari sing maksud Badar niku desa. Desa Kerang, jenenge desa Badar. Antara Madinah dan Mekah
karena Abu Sufyan pasti lewat mriki, maka dicegat kalih Muhammad kalih Rasulullah ten mriki. Antarane Syam kalih Mekah. Paham iki? Karena Abu Sufyan pangkatnya presiden, dengan kudu paham nih. Karena pangkatnya presiden pasti memiliki mata-mata. Sekelas presiden kan mesti pas pampresin duwe. Akhirnya pas pamprese Abu Sufyan niki ngerti lek Kanjeng Nabi nyegat mulai Abu Sufyan. Paham? Mata-mata ini jenenge seplo kan ngoten gampang. Ben gampang tenan Pak. Akhirnya Kanjeng Nabi nyegat ten mriki. Nyegat ten mriki Abu Sufyan mulai pokoknya bondone kudu disita. Lah nyapa kok disita? Supaya orang merangi Rasulullah. Paham? Begini. Wong sing ngendikan balas dendam. Nek balas dendam mungkin goyangane politik gampang. Akhirnya wong barat mengatakan Islam itu menghalalkan perampokan. Makanya kalau betul-betul sing nomor kali, kalau betul riwayat sing nomor 1. Akhirnya dicegah. Lah mata-matane wong Mekah, toh ae. Jelas toh. Lah mata-matane wong Mekah sing jenenge Pak Seplo niku wau, niki ngerti. Lek Rasulullah wis nyegat mulai Abu Sufyan. Akhirnya Pak Seplo niki mulai ten Mekah. Laporan dumateng Abu Jahal. Itu Abu Lahab mungkin mati nih mungkin. Abu Lahab mati ini kena loro. Loro sing sampai ambune batang ini kena wong sing gelem nyedak. Ini Abu Jahal. Abu Jahal itu gelare Abu Hakam. Bapak bijaksana. Mau ahli rialat ini ahli tirakat, ahli ibadah. Akhirnya Pak Seplo ini ngomong ten Abu Jahal. Weh, Abu Jahal, dulurmu lanang presidennya awake dhewe arep dicegat karo Muhammad di suatu tempat yang namanya Badar. Jumlah pasukan Muhammad plus minus 300 pasukan. Wah, gak bisa ditulungi. Budal, Abu Jahal budal dengan 1000 pasukan. Perhatikan, pasukan perang. Berarti persenjataan komplit. Sedangkan Abu Sufyan pulang dari Syam, jangan sakit mikir. Wong mulai bakulan itu siap perang nomor. Bahkan wong mulai bakulan ya biasa mawon, mulai bakulan ora mungkin siap perang. Kalaupun dia membawa pasukan pasti bukan pasukan perang. Pun paham iki? Lah, akhirnya Abu Sufyan piyambak karena dia presiden, mata-matanya orang Pak Seplot kok. Dia duwe mata-mata jenenge Mbah Nori. Mbah no maksudnya no. Lah, mata-matanya Abu Sufyan yang satunya ngabari ning Abu Sufyan karena presiden pas pampresnya oke. Ojo lewat jalur utama. Mergo kowe dicegat karo Muhammad. Lek kowe dicegat karo Muhammad 50-50 nek kowe mesti kalah. Wong kowe ora siap perang, wong kowe siap bakulan. Akhirnya Abu Sufyan lewat pesisir pantai, dalannya mubeng ini. Mubeng. Akhirnya Kanjeng Nabi gak iso nyegat Abu Sufyan. Akhirnya Pak Noyi sakwise berhasil menyelamatkan Abu Sufyan, intel iki lapor ning Abu Jahal. Hei Abu Jahal, presidennya dhewe wis aman, lolos dari kejaran Muhammad. Penjaran mireng iki cerita kula niku ndonga iki cilik-cilik niku. Akhirnya Abu Jahal diomongi karo kanca-kancane. Pun Pak Abu Jahal ade mulih. Mergo Muhammad wis ora iso nyekel Abu Sufyan. Abu Jahal boten purun. Kalah cacak menang cacak. Wis disiapne 1000 pasukan kok mulih. Satu. Yang kedua, semalam sebelum pemberangkatan 1000 pasukan, Abu Jahal ini gocelan kiswah Ka'bah lho, Pak. Sing kan cedhake napa? Multazam enten tali ta sing gocelan laskar ya. Niku jok zaman Abu Jahal pun wonten.
gocelan tali bunder nih kok. Nika Abu Jahal itu sumpah serapah. Ngajeng wong akeh. Sing bener, sing urip. Lamun sesuk sing urip Muhammad, sing bener Muhammad. Lamun sesuk sing urip aku, sing bener aku. Ngajeng sahabat sampeyan kata. Lah, siji mergo wis kalah cacak menang cacak nyiapne 1000 pasukan, sing nomor loro dhewe wis sumpah pocong, kan lho. Dikongkon mulai gak gelem, ayo mulai Pak Abu Jahal. Sora budal ke pisan. Ning kene. Paham? Maka kesimpulannya dadi ngeten. Awal pasukan Islam semangat, kalau tambahin plus ngaten. Begitu orang iso nyegat Abu Sofyan, pasukan Islam jadi ciut nyali. Karena yang dihadapi ketika berangkat ke Badar, sing dihadapi kan mong pasukan mulai bakulan toh. Enteng, siji wong yang kesel, loro duitnya mesti enteng. Rampok enteng. Begitu Abu Sofyan lolos, pasukan Islam tilik sandine genti diomongi, kowe hati-hati. Bariki kowe ngadepi pasukan Mekah. Kanjeng Nabi ten mriki diomongi kali sahabat-sahabat. Umar, Abu Bakar ngomong, "Ya Nabi enggak kondur." Abu Sofyan wis gak kena dicegat. Nih perhatikan pelajaran itu. Jawaban Kanjeng Nabi no. Aku oleh isyarah. Lek ora oleh kafilah Abu Sofyan, yo menang karo penduduk Mekah. Lah iki engko sing ditemokne ae dhewe sing paham maksud kula? Sahabat ngepel. Lek ketemu pasukan Abu Sofyan, gampang. Pasukan mulai bakul ya. Lek sing ditekani sing dihadapi iki pasukane Abu Jahal, yang ngepel Pak. Ngepel, sedaya sahabat ngepel. Tersokek Bukhari. Ini pelajaran. Akhirnya Kanjeng Nabi metu mokong. Mohon kiai kudu sekali-kali mokong. Lek kowe kabeh ra gelem budal, aku sing budal. Dewe. Sak budal yang duyung rene manusane budal dhewe enteng le. Dapuran kowe apik mobilku ngono. Kiai kali-kali mokong ngono, Pak. Aku budal dhewe. Abu Bakar Umar nangis, ten Sahih Bukhari nangis. Nangis nangkul dengan Nabi mboten yen Nabi kula taslim, kula nderek jenengan. Sahabat rame, niku sing nderek kula niku Pak Sailan, Yusuf nderek. Liyane wah Muhammad gendeng setor nyawa iki jenenge mati wis bunuh diri. Wis liyane wong loro Abu Bakar kali Umar pun jeneng Nabi kula nderek jeneng. Yusuf Ridwan wis nderek kula. Kowe sik cangkeman kabeh. Muhammad kentuk setor nyawa 300 ngadepi kafilah dagang berganti menjadi 300 menghadapi 1000 pasukan perang. Dan kowe kok iso mikir kaya kula cerita niki mesti mulai apa? Piye ceritane? Tujuan nangkep wong mulai bakul saiki kudu perang kalau satu kapasitas artileri full. Mulai Muhammad mulai. Gak sembodo iki mesti setor nyawa. Kowe gak gelem budal, aku budal dhewe. Aku wis diparingi isyarah karo Gusti Allah ora menang karo kafilah Abu Sofyan, ya menang karo pasukan. Nangis, Abu Bakar nangis, Umar nangis. Sahih Bukhari nangis. Kok sempet protes dumateng gurune. Lah kowe protes wis gak utangmu. Ora koyo kowe terus kowe nangis ora bakal. Wong kowe apa mbok nyang musuh-musuh kowe. Iya Mas Jindi. Wong kowe kon rapi lho angel, ora apa mbok nyang. Kula nggih nangis jane. Pun boten Nabi boten kula nderek jenengan. Saestu kula nderek. Pun jenengan perang kula nderek. Niku Yusuf Ridwan. Pun kula nderek. Kanjeng Nabi itu Abu Bakar Umar, kemudian disusul berikutnya kaum Muhajirin, wong sing budal teko Mekah. Ya pun Abu Bakar Umar derek, kula derek. Akhirnya kaum Muhajirin melok. Kaum Ansor kan sing nulungi Kanjeng Nabi pas hijrah to. Berarti wong
dinar. Niku ora enek sing angkat suara. Kanjeng Nabi nyuwun sewu teng hadis dipun ngendikane menteleng pasuryan. Paling alim menteleng dipendeleng sitok-sitok wong Ansor. Akhire perwakilan tiang Ansor ngendikan matur dumateng Nabi. Jenengan mboten usah khawatir kali kula. Karena napa? Karena wong Ansor itu dalam perjanjian dengan Rasulullah hanya membantu hijrahnya Rasulullah dan mengamankan Rasulullah ketika ada apa-apa selama di Madinah. Jadi wong Ansor itu mau mboten melok perang, dhek ora nyalai perjanjian. Paham ya begini? Akhirnya Kanjeng Nabi ndelok wong Ansor, dipentelengi kali Kanjeng Nabi. Akhirnya perwakilan wong Ansor matur, "Jeneng Nabi mboten sah sumelang. Kula mboten kaya Bani Israil. Jenengan napa mawon kula nggih derek taslim kali panjenengan. Senajan mboten masuk akal perang. Lah napa kok mboten kaya Bani Israil? Bani Israil itu terkenal dan itu terabadikan dalam Quran pun terabadikan. Nabi Musa, makanya kowe kan mirip Bani Israil. Nabi Musa itu arep perang. Pasukan perang ini pun mboten masuk akal kados perang Badar ngene. Niku jawaban umat Nabi Musa niku. Hei Musa, kowe kan jarine duwe Gusti Allah. Perang dhewe karo Gusti Allah. Engko lek menang aku kabar ono, kentuk mboten. Iki kowe kuwi. Ya buka Mbak Bos mungkin kula susul. Kaya madang mon mungkin kula dugi pun. Kula dugi-dugi. Akhirnya wong Ansor matur. Jadi jenengan pikak teng kitab-kitab Sahih Bukhari dan Fathul Bari. Kula mboten kaya Bani Israil. Pun jenengan ten pundi kula derek. Perang ya perang pun mboten sah sumelang. Akhirnya Kanjeng Nabi semangat budal. Disambang ten mriki niku. Sampai ayat 19 nggih. Mboten masuk akal Pak. Ternyata oleh Allah karepe menungso niku perang karo pasukane Abu Sufyan, ternyata kali Allah dipilih nekon perang karo 1000 pasukane Abu Jahal. Pelajaran kedua, tulis kedua. Kualitas orang dilihat dari musuhnya. Ada wong nek ra musuh niku cilik. Ben ngerti kok saya. Perusahaan kerang musuh yo akeh. Duyung musuh akeh. Taun rejo di musuh wong akeh. Wong gede, Pak. Yakin tenan. Mergo lek wong Islam kok menang karo wong mulih bakulan, keren bener, Pak. Belas ora keren. Tapi yang menang karo wong 1000 dan nanti kan hasil akhirnya kan menang loh. Kondang ora? Kondang. Tapi kan kowe secara nafsu manusiawi mau pilih kan tetap pilih wong mulih bakal loh. Mesti kuwi menung. Ada kuwi menung mesti. Nek kon pilih mesti jaluk enteng. Ini lho mesti. Mari duitnya. Oke. Ayat anu dibuka. Ayat 9. Tak tutui. Ayat 9 kan. Ayat 9. Ayat 9 sampai 14. Pun, ning ngono ya. Lah ning ngono perjalanan perang. Pun kalau salah terus nggih. Kalau tompel-tompel iki. Ayat 9 sampai pira no? 14 ya. Ya. Ayat 9 sampai 14. Perhatikan. Ayat berarti itu 5 sampai 8. 5 sampai 8 panjenengan didhawuhi taslim kalih Gusti Allah. Balik ten ayat 1 sampai 4. Walaupun tidak masuk akal, Pak. Walaupun tidak masuk akal, kowe disuwun taslim, padha mbek ayat 1. Wong mukmin ki piye? Wong mukmin iku taslim nek dikongkon salat ngetokne zakat taslim. Ketika dibacakan ayat, lek kowe ngerti apa sing tak omongni teko Quran, teko Kanjeng Nabi, moko kowe wedi atimu. Ngono dingendikake kabeh ayat 1 sampai ayat 4. Pun paham iki?
ayat 5 sampai ayat 8, ayat 1 sampai 4 kan teori. Ayat 1 sampai 4 kan teori. Wong iman kuwi wong sing pleng sampai ayat 4. Teori. Ayat 5 sampai ayat 8 ini pengamalan dari teori. Paham? Maka wong niku ayat 5 sampai 8 dijauhi taslim senajan boten masuk akal. Tapi yang saat ini boten sakit pun angin. Kalau dikasihkan yo. Kula ben ngaji, kula nyuwun, kula ben ngaji niku wonten es cendol. Niku yo ora kok nggih. Yai jalukane aneh-aneh. Kuwi ngerti yo. Aneh boten. Pak, tenan. Wis pirang dina kula rene pokali suwet. Banyu putih, banyu nguyah-nguyah. Tapi kula kan jelas ora njaluk sing ngoten-ngoten. Kok kula niki njaluk, aku ben ngaji pokoke pokali suwet 5. Ya ayo ngerti kondisi blas ngono malah kowe. Kowe malah ngono ora kok nggih. Ya opo lho padahal iki lho Pak. 300 wong nyegat wong mulih bakul ora sida ternyata kon musuhan karo wong 1000. Jelas boten masuk akal. Niku Kanjeng Nabi sampai duka metu mokonge. Kowe ora budal aku perang dhewe. Ngatasi aku lek wong kuwi. Nangis Abu Bakar. 300 kowe jenengan kan itu, jenengan kan pirsa. Ten perang Badar itu sing nggawa pedang niku loro, nggawa pedang. Sing nggawa tameng niku 6. Sing nggawa jaran loro, sing nggawa tameng perisai niku 6. Sing nggawa pedang 8. Liyane tangan kosong. Tor nyawa ora. Wong musuh wong 1000 sing komplit pedange tamengi. Bisa mikir ora guyu jenengan. Ini bekar ada Lah kae suruh ngono kae malah perang soal iki. Ini bekar ada tugelan botol lho, Pak. Jangan. Mungkin kalau jelasnya masalah tugelan botol dan ayat lagi 15. Ayat 15 sampai ayat 19 mungkin masalah tugelan botol. Jelas nih. Aku pun kok eneng tugelan botol. Tapi ora botol ngono kuwi. Kon gak masuk akal, tapi jenengan tetep kon budal. Mari iki lho pelajarannya sing penting tentang taslim ini. Kula wonten mukadimah pun ngomong, saya mendapatkan sekian fasilitas dari Allah juga karena taslim. Rasa nyang-nyangan betul. Kula butuh duit paribasane, utang no, sesuk pikiran sesuk. Sing penting guru ki kecukupan sih. Karepe kasembadan iki. Niku pikiran ora usah mikir nyapu guru ngel-ngel jamaah malah riyen zaman kula sik anyar-anyar dimusuhi kanca-kanca kerangmu wong kiai kok ora iso ngomong masyarakat iki piye malah ngomong kowe piye aneh perang nggih perang akhirnya lek wis taslim ruane lek wis taslim ayat iki bocoran jenengan pun taslim ini pelajaran ke-1, ini pelajaran kedua. Lek menang karo wong bakulan ora keren, menangnya karo 1000 pasukan perang. Lah ayat 9 sampai 14, wong niku lek wis taslim, intan sallallahu mesti yansurkum, dibantu Allah. Sudah jelas nih, bentuk bantuan. 300 Pak, pomon jenengan mlebu ten mriki. Bayangno, kowe kudu iso bayang nih, ben iso menikmati sebuah tarikh utawa sejarah. Kowe mlebu wong 300 iki. Gak nggawa apa-apa, lum kosong. Terus ngadepi wong 1000 sing pasukannya penuh dengan senjata berat. Zirah yang gawe, zirah nu baju perang. Komplit. Kira-kira Pak, kowe pomon iki. Ngadepi sesuk isuk perang musuh wong kowe ngene, kowe iso turu ra, Pak? Ayo jawab, turu ora? Itu musuh. Hah? Kakak orang ngomong Melayu, kowe secara psikologismu kowe iso turu ora? Wong arep rekreasi ning Borobudur ora iso turu. Nggih mboten? Masyaallah ten mriki niku diparingi nikmat karo Gusti Allah jenenge napa? Turu. Mosok turu mau nikmat, Gus. Nikmat dasmu. Iki ora iso turu jantungmu cepet lho, terus aku sewu lho, Pak. Kenapa iso dituruni mulai yang nikmat? Lah niki sahabat Badar ngenteni sesuk perang, iso turu wae lho.
ayat turu niki medal ping pindho. Setunggal badhe perang Badar, sing nomor kalih mulih perang Uhud. Mulih perang Uhud niku rojeh kabeh, Pak. Sayyidina Hamzah dijupuk jantungnya terus dipangan karo Hindu niku. Kanjeng Nabi niku untune rompal, pasoryane getih kabeh. Mulai ning dhuwur jalan iso turu. Pomo kowe kalah dadu turu ra elek, kalah dadu ra. Kalah perang iso turu. Ning dhuwur jalan kondur perang Uhud niku turu kabeh ngono. Sampai dugi Madinah. Niki sing dingendikane nikmate Gusti Allah salah siji napa? Turu. Mane sing turu-turu sakniki tinggal moni. Pun kula bolak-balik matur. Turu niku diniate ninggal maksiat. Niki nikmat teko pangeran. Kathah lho wong Jakarta niku sing pengen turuan sampai di gawa ning UGD sampai ngombe obat tidur. Selama kali itu disemakno. Udan ora udan? Ayat ora udan? Udan nggih, udan. Diparing udan. Ngeten, Pak. Udan ten mriku barokah 3. Niku langsung Quran lho sing ngendikan. Dudu tafsir, tapi langsung Quran. Barokah udan ten mriku setunggal. Kangge junub, kangge jinabat. Dadi wong 300 mah dijak perang. Kuwi bar des karo bojone rong kramas, Pak. Bar des karo bojone perang budal langsung. Urung kabar adus kramas. Pun paham iki? Saking kesusuli dan tanpa ada persiapan. Wis paham jenengan. Berarti kan 0 putul to wong 300. Wakre udan, wakre metu adus jinabat. Sing nomor loro, udan iku fungsine kanggo ngilangi setan sing ing jero awake. Ben ora mamang, ben ora ragu. Senajan ngadepi wong 1000. Pun paham iki? Sing nomor 3, udan niku wau barokah manfaate dinggo nelesi lemah. Karena ketika pasukan Islam datang, kan pasukan Islam posisinya nyanggung toh. Kan dia diparani karo wong Mekah. Ketika dia nyanggung ning kene, posisi kultur tanahnya sing dinggoni wong Islam niku napa pasir. Jadi dinggo mlaku niku abot. Begitu Allah menurunkan udan, lemah itu dadi pasek. Paham nggih? Akhirnya dinggo mlaku dadi enteng. Pun ngertos? Sebaliknya tempat transitnya wong Mekah 1000 niki niku lek kena udan dadine bletok. Mlaku dadi abot. Barokah napa? Tasrik. Kan wae rapi yo. Manusa aku wis ditulungi karo pangeran. Padahal taslimnya kuwatah mung setunggal. Omong lek aku mungkin ngomong iki. Tapi diayel. Wis punine taslim. Apa domongi ngayal. Lah iso. Makane kuwi aku wis repot. Ayat 13 apa lu? Ketika Tuhanmu mewahyukan kepada para malaikat, sesungguhnya aku bersama kamu, maka teguhkanlah pendirian orang-orang yang telah beriman. Malaikatnya piro? Piro sob malaikatnya sob? Ning pinggire. Terus 13 lu? Ketentuan yang demikian itu adalah karena sesungguhnya mereka menentang Allah dan Rasulnya, dan barang siapa menentang Allah dan Rasulnya, sungguh Allah sangat keras siksanya. 14. Demikianlah hukuman dunia yang ditimpakan Wes, hukuman dunia ini kalah perang. Piro malaikatnya sob? Gak ketemu. Ini. Duduk nih karo Gusti Allah. Ada sing ngendikan 1000 dadi 2000, 2000 dadi 3000, 3000 dadi 5000. Kok diduk nih malaikat. Mboten hadis oke dipun ngendikane. Niki napa? Niki lho, Pak. Apa jenengan niku taslim? Iki sing kudu mbok yakini ning kene. Ora mung ngrungokne crita kula mulai awal sampai akhir. Apa kowe iki taslim mesti iki lho ditulungi karo Gusti Allah. Sebulan ku pengen dadi sebulan mbok ono pas iki. Nah, sebulan. Ben krungu ngono lho. Apa taslim? Iku mesti ditulungi oleh pangeran. Sing atase mbok tok. Masalah kowe ora yakin itu sakwise taslim iki ditulungi apa ora iki lho sing mari kowe ora yakin. Ten iki ditulungi kabeh. Mari sedaya hadis sahih niku ngendikane, tangan kosong, Pak. Begitu arep nonyo wong kafir tuh gulune sugih tel. So apa sih perang karo guyu, Pak? Iya apa kok iso tugel ndase.
Dadi ade tonyo wis tel tugel. Niku sahabat yang hadis sok. Jadi bener-bener sahabat aku ya ono yane iman karo Muhammad lagi iki ngerti rupane malaikat. Niku teng hadis sok. Dadi lagi nonyo gulune wis tugel. Lah niki lengkap lho Pak, niki lengkap. Pedang, tombak, tameng, zirah itu lengkap. Ini wong 300 wong jinabat urung kok persiapan. Kuwi bos dumbah urung. Kan ngono logikane. Aku iman karo Muhammad ya ono ya ini. Ngerti malaikat yo lagi iki. Ngendikane sahabat-sahabat sing ndelek sing derek perang. Mari dipuji kali Rasulullah. Walaupun perang Badar itu dadi mursid, dadi napa? Mursalne tetep dibela mbek Nabi. Aja mbok lokne. Piye-piye kuwi ahlul badri. Zamane Sayyidina Ali perang karo Sayyidatuna Aisyah. Niku wong-wong sing tau melok perang Badar kan sik wonten sing urip. Niku ya dilokne. Wong kelakuan kaya ngono. Aja mbok lokne. Kuwi ngono tau melok perang Badar. Wong sing nderek perang Badar jumlah 300 nih Pak. Dispesialne kali Kanjeng Nabi. Nyun sewu nggih, wonten setunggal riwayat 300 iki. Kok melok perang Badar. Nglakonono maksiat surga, Pak. Khusus wong 300, ora bagian. Karena apa? Balik nih, karena keistimewaan taslimnya mereka. Makanya ibadah orang karuan. Jadi bandingnya karo taslim karo guru muni. Itu mboten masuk akal. Ini sampai diabadek nih, Mbak. Kanjeng Nabi. Iki panjenengan paham kula bulan baleni kalimat ini. Agama ini mencukup kali ibadah mutok. Iki pun ngaji dhuwur, kula mboten bakal matur ngeten sing ngaji-ngaji awalan kala wingi. Jadi salatmu, tapi to, kowe salat to kunci motor sing ilange kok berketemu jaremu berkah salat itu berkah setan. Kok dhewe malah masyaallah tanggo salat ketemu lek barangmu ilang salat to. Piye rumus opo? Nyolati Puji. Wangel. Jadi ngoten niku barokah salat. Niku tandha nek salatmu mboten saged hadir atimu. Ngendikane Mbah, la sholata illa bi huduril qalbi. Ora dianggep salat tanpa hadire ati. Niku kok kados ngoten niku lek medeni. Lah kuwi salat wiridan. Lek wiridan karo para wali-wali pun top. Wiridan semeti mercon sik ora kegoblas. Kowe perlu bledek ngene sok wiridmu istighfar dadi subhanallah. Wiridmu istighfar, perlu bledek dadi apa? Subhanallah. Otomatis. Mboten saged. Maning ibadah wing ciliken, Pak. Sik kathah reget-regete atimu. Tapi kebantu karo taslim sing dadekne panjenengan ke mahabbah. Kula jelasen ngene Pak Min nggih kula jelasen, ten duyung nggih kula jelasen. Puncak pencapaian murid niku napa? Mahabbah. Lah wis mahabbah mesti taslim. Lah wis taslim, hadiah napa niki dibantu. Mulai diparingi nikmat turu, wonten udan dibantu kalih salat. Pun akhirnya menang, Pak. Akhirnya menang. Ayat 15 sampai 19. Gusti Allah ngendikan, mbok pikir menang kuwi mergo kowe. Menangmu kuwi mergo aku. Kebaikanmu, menang ini tutupannya ya. Kebaikanmu hanya karena kamu ikut perang. Taslim mulai dong. Berarti kowe iso diabadikan dadi ahlul badar mergo kowe taslim kali Kanjeng. Nah, boten mergo perangi. Tapi kowe manut dijak perang itu sing dadi nilai plusnya. Gusti Allah ngendikan menangmu mergo aku, itu mergo aku. Maka ayat 18 sing jarine tugelan boto piye nu? Demikianlah karunia Allah. Tutuk sing gure. Maka sebenarnya bukan kamu yang membunuh mereka, melainkan Allah yang membunuh mereka, dan bukan engkau yang melempar ketika engkau. Nah kuwi, apa ayatnya? Wa ma ra'aita ya. Romaita iki. Wa ma romaita id romaita walakinna. Jadi Kanjeng Nabi pas perang Badar iki, pas perang Badar sing jarene tugelan boto mau Kanjeng Nabi didhawuhi, "Mak, jupuk pasir sak genggam." Jupuk pasire
Diwacane kali Kanjeng Nabi. Wa ma romaita. Wih ayat iki nek mbok suwuk iki maksudku. Senengmu kan suwuk to. Ya iki tak ijazahi. Wah ini kawan nih, orang tinggal mau nih malu suara, gue tak apa-apa, tapi senenganmu kan gue, apa-apa. Ayo terus, polos ya, doa, wama. Oke, mau cari ayat itu, wama romaita. Wama romaita, it romaita. Wes kok apa nada? Jadi kalau arep maling omai wong, wama romaita, it romaita, sahur ki. Sekarang mu aku los-losan nih. Aku semarang apa? Apa? Akhirnya Kanjeng Nabi didhawuhi jupuk pasir. Pasir maca nih. Wa ma romaita id romaita. Disawur. Nya saged bayang nih pasukane 1000 pasirnya sak wong 1000 kabeh kelilipen. Masuk akal lho. Boten mergo wa ma romaita id romaita sing nyawurne dudu kowe ning sing nyawurne aku pangeran. Wong sakmene wedis apa wedi sak gegem wis sawurna sakmene sak ruangan iki iso klilipen kabeh mboten ngoten. Niku wong 1000 klilipen kabeh. Baru wis klilipen kan ya wis mucek moto sing baure kan mbeleh tok lho. Wong semono kare arep mbeleh tok urung dibeleh wis tugel sik burune. Lha iki mati mergo apa wis tugel sik. Jadi ngendikan nanti. Apa sing mbok pikir rumah tangga saged harmonis itu mergo kelakuan mboten. Sing sandhatene harmonis ya Gusti Allah. Dadi ora usah wedi mengko Nabi niku harmonis napa mboten. Kowe ora iso apa-apa. Apa kowe taslim karo gurumu ya harmonis dhewe. Sing ora taslim karo guru kan ngene iki, ora oleh lawang. Milih dhewe ya masalah, dipilih guru ya masalah. Nek milih dhewe masalah ora dadi barokah, dipilih guru bermasalah tapi sing nyandal barokah. Bebek. Angel. Dituturi angel lho. Hah? Iya, Mbak. Angel Mbak Nurip ya? Bocah yo kalen tak dikene teh lho. Apik ora bocah iki? Tak nyanyi dhewe ya. Gerakas ngono. Jadi gue semuanya Sudah perang-perang gitu. Masyaallah nggih. Iki. Dadi menangmu ora mergo kowe, menangmu mergo aku dan kebaikanmu hanya karena kamu taslim, karena kamu ikut perang, wis dicatet apik. Jadi lek kula ngomong terus jenengan nderek, kebaikannya itu bukan karena hasilnya, kebaikannya kowe melok kuwi wis disebut apik. Jadi kula ngomongi jamaah sita-sita Mbah Mudin kedah ngeten. Ora sambut delok hasil kowe melok karo dawuh kiaimu, gurumu kuwi wis disebut apik ning kene iki. Dene hasilnya ku wilayah pangeran untuk urusanmu. Nggih, karena taslim iku pengertiane ten mriku niku. Pun nggih sampai ayat 19. Makanya 4 pertemuan, 3 pertemuan menghatam Al-Anfal, membahas masalah perang. Ayat 20 mungkin bahas pembagian. Ini sejarah ya. Jadi jenengan saiki pun peso, pun paham sejarah perang Badar. Yang rencana nyegat memulih bakul ternyata ditantang karo 1000 pasukan perang khusus. Jeneng Nabi yang ngepel, Pak. Jeneng Nabi yang ngepel. Sampai selendangin jeneng Nabi itu ten mriki ceblok bolak-balik. Jeneng Nabi mboten damel sira. Buktine ten mriku teng hadis sing ngendikan damel selendang. Sampai napa kelek ini ketinggal. Sampai ndonga Kanjeng Nabi niku lek ndonga biasa ngeten. Tapi lek hajat tertentu tangannya dungane. Niku sampai ketinggal kelek. Niku ketika ndonga ngeten napa selendangnya sampai dawa. Sampai ten hadis niku Kanjeng Nabi diparani karo Abu Bakar dirempon jeneng Nabi pun jenengan Nabi mosok sak monten lek nyuwun ten Allah. Sampai sing nggo ndonga karo Nino Warisman. Gusti, lek mboten menang perang niki, kula khawatir mboten wonten sing nyembah jenengan melih. Sampai mentok kados ngoten jeneng Nabi maksa nyuwun dumateng Allah. Akhirnya menang. Jeneng Nabi ki ngepel sebagai manusia ngepel, 300 konsole lho Pak, musuh wong 1000 lho. Lek ora percaya
dijajal ngono. Ben kowe ngepel ora. Ade ngedrop perguruan apa gitu. Sing kono pasukane 1000 iso pencak kabeh lho ade wis keple ngene. Gue sing bolak-balik seluku ngene iki. Ayo. Dijajal ben ngerti rasane. Sing iso pencak mung Mas Minto. Lah iki liyane gobras gabrus. Kok pinter kan? Nah kowe lak ora ngerti rasane atine ayo dijajal iki wong 40 musuh wong 400 ngene rasa wong 1000. Ngono lho. Wes saka Palagan sambung sitok-sitok. Wah, aku milih sing kaya. Iki yo kaya lo karon menang ngono. Ati mesti ngepel, Pak. Lek imbang mboten masalah. Perang Uhud sampai perang 10 Hijriah. Semua perang itu Islam siaga perang, kafir siaga perang. Perang Kondak, Salman Al Farisi gawe parit. Islam siaga perang, kafir siaga perang. Lek iki ora siaga perang, iki ngedrop wong mulai bakulan ngono lho, Pak. Iki wong rantek atine piye, tapi mergo taslim menang. Perang Uhud menang secara strategi, tapi ora taslim. Ini kalau Pak, gunung sing ndek sebelah masjid nih kalau. Pemanah-pemanah Rasulullah niku ten mriku. Khalid bin Walid pinter, makanya Khalid bin Walid itu mulai perang, wong kafir mulai perang siji nggawa bondo sing akeh, sing nomor loro nggawa wedokan. Loro niki dienggae setunggal kangge persiapan perang, kangge persiapan perjalanan, sing nomor kalih kangge strategi perang. Dan itu terbukti. Ketika perang Uhud kalah, wedokan bondo niku dicolek ning ngisore gunung. Akhirnya wong Islam sing pemanah-pemanah jumlahe 50 iki mudhun royokan jaran, royokan wedokan, royokan unta. Khalid bin Walid muter gunung, muter bukit nyerang wong Islam kaum murid. Entek wong Islam. Mergo napa? Mergo mboten tas. Menang, Pak. Perang Uhud itu yang mengatakan kalah salah. Menang, kita menang perang Uhud itu. Tapi gara-gara jamaah niku mboten taslim, kon ngenteni sik dhek ora gelem. Akhirnya do mudun teko bukit jangan nyelek di takdir sakit berkolak persa. Bukitnya tesih sampai saat ini. Orang dhuwur, mboten dhuwur sak wong suwek ngeten niku. Bukit ini. Lek gunung Uhud iki kidule. Tapi lek kok pasukan pemanah niku namung ten bukit dhuwure mung sak wong iki. Lah pemanah itu beda mek bedil, Pak. Lek bedil kan ngisor dhuwur, banter dhuwur wong ngisor. Lek pemanah kan banter kan tekan dhuwur ning ngisor tok to busur niku. Lah ketika dia tidak taslim, dia mudun, pasukan Khalid bin Walid muter, genti menduduki bukit, yo genti dipanai kon dhuwur, entek wong Islam. Petakannya gara-gara apa? Boten taslim. Dan tidak taslimnya itu tidak hanya di situ mawon, Pak. Tidak taslimnya orang Islam ketika perang Uhud itu dari awal. Makanya perang Kondak dia kapok tenan wong Islam. Makanya wong Islam boten jenengan kados sing kados iki. Jawaban wong Islam ku kuat. Allah dan Rasulnya yang lebih tahu. Jadi ketika perang Uhud niku, Kanjeng Nabi lenggah ngeten iki kalih sahabat, Kanjeng Nabi ndangu. Iki piye, Kang? Ade ditantang karo wong kafir, mergo kekalahan perang Badar kae dhek nantang nih. Lek saranku, ade perangnya ning Madinah. Cah cilik-cilik karo ibu-ibu tekan dhuwur omah, ngepruki gawe watu. Cah nom-nom menghadang dari setiap lorong utawa gang. Kowe mlebu gang pateni. Lek kuwi saran. Sahabat karena ekspos menang perang Badar, wah kecilian jeung Nabi. Kapan gedene Islam? Lek menange ning kandange dhewe. Ngluruk metu teko Madinah. Mosok menang ning kandange dhewe ra kondang. Wah, lek aku yo ora kan. Lek aku tetep ning Madinah wae perang. Mboten Nabi kurang keren. Perangnya kudu ning jaba ning Madinah. Kanjeng Nabi ten hadis nggih, Kanjeng Nabi pasuryane berubah langsung. Jadi biasanya semangat langsung don Kanjeng Nabi mlebet. Mlebet ten dalem sahabat sami sadar, wah Kanjeng Nabi duka. Kanjeng Nabi mlebet ngagem zirah lambi perang. Kanjeng Nabi medal. Sahabat-sahabat senior kayak Abu Bakar, Umar niku ndak tanggep dumateng Nabi. Nabi jenengan kirang prayogi lho. Pangapunten lek jenengan kirang prayogi sak niki sedaya jamaah derek keputusane panjenengan perangnya tetep ten Madinah. Jenengan pirsa jawabane Nabi, aku ki Nabi ngregani hasil musyawarah. Budal pantang kanggo seorang nabi wis nganggo zirah dicopot meneh. Budal lan Uhud kalah. Lek pun ngertos ngeten iki kula sing manut jenengan manut kula. Dua perang pun pelajari teman-teman panjenengan. Jadi tidak taslimnya itu tidak hanya pasukan pemanah. Dari awal kon perang yang Madinah kuwi keminter. Boten jeneng Nabi.
kurang keren. Masuk Jok wingi menang jago kandang terus medal. Dituruti karo pasuryane Kanjeng Nabi takepin. Ya wis Kang, metu ya metu tapi tak jaluk wong 50 aja mudhun teko bukit. Aku mengjaluk wong 50, apapun yang terjadi aja mudhun teko bukit. Tetep standby ning bukit. Wis kuwi tok penjalukku lek terah ati ngejak perang aku. Tenan wong 50 munggah teng bukit, pasukan Islam perang kali wong kafir teng ngisor. Pasukan kafir dipaneng teko ndu. Khalid bin Walid pinter, ketika posisi wong kafir wis kalah, bondo wedokan dicol enten niku. Wong Islam sing lho, lha wong wis menang. Wis royokan ghanimah, wah dhewe ora bagian, mudun. Wong 50 iki mudun, tersisa hanya 6 orang. Wong 50 iki mudun grudukan mergo wedi ra bagian ghanimah. Padahal ten mriki pun dingendikane mutlak miliknya Allah dan Rasul. Saking wedine gak bagian. Akhirnya mudun, Khalid bin Walid muter, munggah bukit ke posisi sebelahnya, wong 6 mau diperangi, Melayu, sing posisi ning bukit malah dadi wong gak. Wong Islam mesti dipanai ngono. Tek kalah kita perang. Gara-gara mboten tas muslim. Tunggu nanti ngaji di amale ora munggah kuwi kan ketok. Lan Gus. Nggih. Kemudian kita manfaat sing barokah subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.